Ditok. Walah turu kan yang jero. Kabelah. Walah malah turu. Tok. Tangi. Wih. Turu bekae perawan. Wih, anak kopi. Ombe lah. Tok. Sipi ombe wetanku. Kebutan turu apa ngelindur? Ngerti baik kopi ini harus ombe. Wah, anak ngelindur piye. Pret. Apa sih? Kenapa? Apa sih? Ingin ngomong turu baik melek lah dolan yo timbang kayak gini suntuk dolan mi babe nangan anak belengkong nanti liane masa celorotok yang bisa pacaran cocote lah emang itu apaan yowes yuk gas mengana siki cecet serobot kop ini sit yuk ter Salam. Alah rapat be. Lha kok prewe sih kelalen? Nek kelalen kok lagi hit-hit yo kelalen. Eh, kowe wis bocor yo. Ora lah, salah wong, Bok. Ora ngandel-ngandel. Wingi nang omah turu tekan esuk. Lah wong aku yo weruh. Gandengan karo cawadon. Kak yain salah wong. Lha wong nek gandengan cawadon kenal-kenalan nyong kae Pak Priwe. Ini biar malah jeruk. Cawadonmu jangkrik. Karena jomblo sawangan kok eh. Lah ngawur ini nang ini gak ini bete-bete wong indah sih ngawur ya bete ini kena bete eh toko es teh anget bayarnya double pora ya tripon mau mana lu? Mela telu iya oh iya es batu karo teh anget je iya Mario yang gak tau ku wis segera sampe ke bisa waton lah marah yang mau metok lagi jagoan karo kancana bisa ngenake. Iyalah, yakin lu sakit pandai dia. Nom-nom masih kena kursi isine game tok. Game terus matane picek suwe-suwe. Tumben waras kowe. Terus iki bahasa mambengi ya? Ora lah. Ah, ra ngadul mesti yo, pantesan utake madan cerah. Ora ngomong-ngomong Mas Ude. Jangkrik adel bontong. Pacane iya sih nom-nom masih iki. Ku priwe ya? Nara dolan HP, yo kur pacaran terus. Ya wong jeneng urip kan ya ora selawase kur tentang pacaran karo HP-HP-an ana wong tuwa sing kudu dipikirna. Iya bener sih. Ya bener kuwi. Terus apa meneh? Ya wis kaya kowe tok siki ujarku kaya dijajah tapi ora kerasa. Oh iya, batir-batir juga penting sih. Tanpa batir ya wong jeneng ya manusia. Wong kepriwe. Ayo meh gitaran ra ngajak-ngajak. Yang ini lah gabung lah. Mulan emang ini kita mau. Turu bae. Yo jalan yo. Ngelaut apa mengkali gula tiba. Rumah sana kira metu apa? Mbok weruh ki bagi dongkrong. Mulan e raup desit. Mbok kan masing turu, yo kok sing raup dong lah. Ora karo cewek ora en. Enggak cewek lah.
wis konyo sangu cewek karo disdisan bareng. Randamu gawe. Anjir. Ah. Tanda kempling apa? Wis rasa metu-metu wis kene bae tongkrongan karo ngopi. Pengen ah, gawe kopi mburi. Yo mes apa? Dene yo sing kon gawe kopi. Sing ana gawe bola mburi, selak ngelak e. Yo wis lah iyalah. Wis digencreng, Bro. Res. Yo. Sorte remaja anak bapak kades tejo baru wajahmu di berdua saling mencinta sejak lulus SD hingga kini beranjak gede Sorte suntingan Arjunanya pulang 3 tahun berpisah nyari dan lari bangka yang kayak pembantu gue kan kayak kayak kopi kayak kopi anak kerja ini lah suhu ya eksperimen mereka melepas rindu di pematang sawah hingga malam Selimutin desa jam hari tejo mulai piknik dari wajah sampai lutut curi yo cancu iki kok jangkrik digawe nang ngenyang komong kesuwen barang wis dombe dicipi monggo mas niki dicipi mas jeneng nang sit asin ya tamu adalah raja eh jancuk kopi apa ki asin teman kalem kene kopi eksperimen miki tek tambe uya ben ngerti rasane kaya apa jancuk malah dikerjen Wah, anak-anak bebe mau nyakin. Pan. Tok. Melek turu balik perawan. Kowe ana ngono kae. Wala malah turu. Kowe tok melek guga. Bure melek kese yo dolan timbang kaya ngene bingung pasangi bendera apa ngene yo kok ngarep ngampiri blengko ngarep babi kok mikes botor yo karupi yo ora lah salah omong ora ngandel yo weruh bocah lagi mancing weruh kowe ya yen wis ana omong ah gila bae wis sing ora sampe kerja ora ten lah tengok kese Ada apa nukul close up gue? Ajib aja lah. Mas ganteng. Simpan, jangan mulai ngobrol kerap nanti. Boleh kong mentiki boleh kong? Beli. Apa li? Lamaran mas. Mas. Kali Mbak Mia niku. Mican gak? Masuk. Pucin.